Cek dulu saya. Cek dulu satu baci, lalu dua baci. Yes, satawis menika kawula dumateng para kadang kakung miwah putri ingkang sami tansah pinarak wonten ing sasana pagelaran ing dalu punika kawula kalih sakadang sawanca menika kisunya aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun menika kadang-kadang seniman ingkang rawuh wonten pelataran agung menika Bapak Suwiknyoso Ibu kepareng kawula ngaturaken rumiyin kagem panjenengan sami kang sami pindharah lenggah dene napa Bapak Wiknyo anggenipun ngundang utawi ngrawuhaken panjenengan sami. Bapak Ibu menika boten sanes Bapak Suwiknyo angrawuhaken panjenengan sami katuran pindharah lenggah ugi ing mangke wonten tumapaing adicara gati. Saderengipun menika kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan rawuh panjenengan sami. Ugi kawula sagodrah minangka tetalangane basa panjenenganipun Bapak Suwiknyo ngaturaken nuwun donga pangestu anggenipun Bapak Suwiknyo Hangrakit Sekar Cepaka Mulya nika boten Maharja Putra tapi menika tumapaing adicara ngislamaken utawi nyelamaken ingkang putra Kenshu Rahadi Brian pasapa to iki Brian ya Brian Kenshu Rahadi anggenipun dipun selamaken utawi dipun islamaken mugi-mugi dados putra ingkang saleh. Allahumma amin. Amin. Mugi sedaya ing dalem menika boten kesupen kangge pamirsa ingkang wonten dalem ingkang boten saged rawuh wonten ing menika panggenan saged kemawon langsung channelipun YouTube Catur Abadi kaliyan Abadi. Nah, wis karo nang dalem mileke paring wujud ngupini anget-anget enak. Nek mriki mboten apa lagi dudan. Apa-apa. Ugi Bapak Ibu pangapunten ingkang agung menika badhe kaadanan utawi kawiwitan lumampahing adicara campur sari adi laras ingkang nembe kemawon lair. Nggih, ingkang dipun pandhegani sinten? Bapak Suwiknyo. Bapak Suwiknyo. Hadi Suwiknyo. Hadi Suwiknyo. Nah, mugi-mugi anggenipun menika nderek glori kabudayan Jawi arupi campur sari menika tansah pinayungan dening Gusti. Ugi menika ingkang saking lalatan Brakidul ingkang nembe kala dereng munggah katuran pinarak Pak monggo langsung lebet mawon nggih sawontenipun menika Cak Suwiknyo anggenipun sugih lungguhipun mugi saged nyacah panjenengan sedaya muga-muga ngrasa